Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken, wonten kesempatan enjang menika kita sampun mlebet tanggal pinten Ramadan niki? 13. Alhamdulillah, muga-muga diparingi sehat, panjang umur, kuat saged tutup tanpa alangan. Mila poso menika kedah sabar ngelak, sabar ngelih, sabar kesel, sabar macem-macem gitu. Sabar lek nglakoni apik, sabar lek ninggal maksiat, sedaya kala wau boten sanes dilakoni namung pados rizanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita eling ngendikane Kanjeng Nabi, sumu tasihu, berpuasalah niscaya kamu akan sehat. Ternyata poso niku boten damel lara. Poso niku ternyata malah damel sehat. Niki nek tiyang sing iman kedah yakin bahwa puasa itu menyehatkan. Tapi kangge tiyang-tiyang sing kurang imanipun ajeng poso ngeten niki wedi, sebab anggapane poso itu merusak kesehatan. Engko nek poso terus wetenge lara, nek poso terus engko kena penyakit, nek poso terus fisiki ora kuat. Padahal dengan berpuasa di samping menika dadosaken sehat, poso niki dadi setunggalipun lantaran iman niku saged samsaya kiyat. Mula kula jenengan sedaya ninggal kesenengan teng Ramadan niki, ninggal mangan, ninggal ngombe, ninggal kumpul karo bojo semata-mata untuk mencari yang lebih besar, nggih menika ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Nek pun urusane ridhonipun Gusti Allah, kabeh urusan donya niku dipun tinggalaken. Mila poso niku saestu kados ketikanipun Allah teng Al-Qur'an surat Al-Baqarah 183, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Saestu ujug-ujuge poso niku ben kula jenengan sedaya dadi wong sing takwa. Maka salah satu hikmah berpuasa adalah tahqiqut taqwa, mewujudkan ketakwaan. Niki saged dipun raosaken nalika poso. Ngelak ira karuan ajeng napa mangan niku wedi, ajeng ngombe wedi, mboten pundi mawon wedi. Wedine mboten sanes kalih Allah Subhanahu wa taala. Nah, barokah lantaran takwa niki wau Gusti Allah maringi ganjaran poso niki mboten itungan. Manungsa mboten saged ngitung pira ganjarane. Nek liyane poso kan saka 10 tekan 700, tapi nek poso hanya Allah yang tahu balasannya. Sebab ninggal mangan, ninggal ngombe, ninggal sahabat semata-mata krana Allah Subhanahu wa taala. Nggih mugi-mugi poso kula jenengan dipun paringi sehat. Kenging napa kok saged sehat? Karena pencernaan kula jenengan niki istirahat. Biasanya kalau jenengan kan orang betah ngelih sidik-sidik mangan, sidik-sidik mangan, liret nggih mangan, ajeng turu mangan, tangi turu mangan, tapi ngawas mawon samu panganan, iki mboten. Liret udut ngemut permen, iki mboten. Isih werna-werna. Nah, nek poso niki pencernaane istirahat. Kemudian bisa mengendapkan kelembaban lemak sing teng awak niki bahaya. Kolesterol niku saged terkendali. Lajeng saged mengendapkan ampas-ampas sing niku nggih bahaya kangge kesehatan. Nah niki nggih mila poso niku saged sehat najan ketoke lemes, ngelih, ngelak, tapi ternyata hasilnya adalah sehat. Nah, kados ngendikane Kanjeng Nabi wonten satunggalipun hadis qudsi nyritakaken ngendikane Gusti Allah. Ngendikane napa Kanjeng Nabi teng hadis qudsi niku, ma min wi'ain ma mala'a ibnu adama wi'aan sarat min bagnin. Ora ana wadah sing dikebeki menungso sing luwih ala tinimbang wetek. Dadi enten wadah umpama kok dikebeki iku ora ana sing luwih ala selain wetek. Nek jenengan gadah keranjang disilung bebek niku lah apik nggih. Saya akeh napa isine niku saya apik.
Jenengan gadah dompet kok isine kebek niku apik napa ya? Apik, ngoten. Lemari kathah lambi bajune nggih apik, seneng. Jenengan gadah napa? Wadah beras kok kebek beras nggih apik. Jenengan wadah emas kok kebek emas. Wah, seneng ora karuan. Kabeh wadah nek dikebaki iso nyenengke. Tapi ana wadah umpama dikebaki niki elek, nggih menika sing diarani baknun, nggih menika weteng. Basane wong Brantas niku waduk. Nek wong pancen weteng. Gitu lho. Nah, weteng niku. Nah, sebab napa niki dipun ngendikaaken bihas bibni adama luqaimatun yukimna sulbahu. Cukuplah bagi manusia, cukuplah kangge menungso iku luqaimatun, beberapa emplokan, beberapa suapan yukimna sulbahu yang bisa menguatkan, iso jejegake, iso nguwake tulang punggunge. Jadi ketika Kanjeng Nabi beberapa plokan niku jalih pun cukup, sing penting iso dadi lantaran tulang punggungnya niki kuat, damel beres nggih kuat, damel majul nggih kuat, damel dagang nggih kuat, damel ibadah nggih kuat. Hanya beberapa suapan sebenarnya cukup. Nah, mila mriki sesuai dengan penggunaannya. Nek kula jenengan mriki niki mayoritas bekerja keras, enten sing dodol sawit, ana sing deres, kadang-kadang mene ondo, mikul ondo, ping sak hektar, 2 hektar. Niku butuh energi kathah napa mboten? Nah, mula umpama kok mangan rada akeh ngeten niki salah mboten? Mboten kok mergo niku butuhan kangge menghasilkan energi sing kathah. Nek namung kerja teng kantor, jagong teng ngarep komputer ngeten kan, niku mungkin ya agak-agak ringan. Kata-kata nopo nih kira-kira energi keringet sing medal. Tapi nek petani, pekerja, buruh butuh energi sing kathah. Tapi senajan kenging dahar kathah, boten kenging sing jenengane melebihi batas nggih menika kuwaregen. Mula beberapa suapan yang penting intinya bisa menguatkan tulang punggung kula jenengan saged enten energi kangge ibadah, kangge mados nafkah. Lah terus nek ora iso mung pirang-pirang klokan ora marem, nek nembe ping 2 ping 3 kok lireng ngeten rasane gelo mergo wetenge tasih kaya urung isi. Nah, Kanjeng Nabi mari solusi fa in kana la mahalata fasulusuhu li ta'amihi wa sulusuhu li syarabihi wa sulusuhu li nafasihi. Nah, wa in kana la mahalata umpama kok ora iso boten saged menghindari weteng niku kudu isi ngeten nggih. Weteng niki kudu ngrasakno wareg. Nah, sing penting pripun? Sing penting to niku dibagi 3 wetenge wae. Sulusun li ta'amihi, sepertiga untuk makanannya. Jadi 1/3 isine panganan. Wa sulusun li sarbihi, 1/3 isine wedang, isine banyu. Wa sulusun li nafsihi, 1/3 kanggo ambekan utawa nafasi. Nah, senajan wareg nek saged bagi 3 ngeten iki mboten masalah. Ana bagian segone, ana bagian wedange, ana bagian ambekane. Lah mangke nek diisi sego karo wedang tok, terus bagiane ambekan tok pundi? Mula tiyang niku nek kuwaregen ciri-cirine ambekane sesek. Mergo ora dikeki rongga teng weteng niku nggih, mula akhire nggih suduken ngeten niku to. Nah, niku sesek. Suduken niku basa Indonesiane napa? Tusuk lah. Sembelit nggih. Sembelit niku bebelen. Lho kok jenengane nopo. Ora genah kula niku. Dadi niku basa-basa Jawa niku kathah sing boten saged di Indonesia kan, boten mudeng. Nek sembelit bebelen nggih, nek sudukan niku dugi nopo? Dereng genah kula. Pak Haji genah. Padha berarti sakit perut. Sakit perut. Niku jenengan kan sudukan nggih.
Lah niki mula warung kenging sing penting saged dibagi 3 kangge makanan, minuman dan untuk nafas. Niku tasih dikatakan sehat nek memang ketika Kanjeng Nabi ora iso menghindari mung beberapa kelokan tok. Nah niki para bapak, para ibu, lalu kita lajengaken ngaos kita kitab Nasoil Ibadah wingi dereng rampung pembahasannya panjang sanget. Wonten ing makalah pinten niku 40 kalih niki dawa banget dereng rampung-rampung pun pirang-pirang sasi. Nggih pirang-pirang sasi iki wong bola-bali prei. Itu langsung ya. Kemarin malaikat Jibril itu kan pernah ditanya kepada Nabi Muhammad SAW, umpama kok sampeyan Jibril iku kok dadi menungso sing paling disenengi niku napa? Terus Kanjeng Nabi, malaikat Jibril niku matur sing disenengi nggih telu kaya sing disenengi sahabat Umar, Abu Bakar, Utsman, Ali, lan ugi Kanjeng Nabi do telu-telu malaikat Jibril nggih telu seneng telu perkara. Napa sing wingi ringkesane sing disenengi malaikat Jibril umpama kok dadi menungso? Pertama nggih menika irsadus sholihin nuduhake irsadul dolin nuduhke wong sing padha sasar. Pengen nuduhno wong marang dalan sing bener. Terus kala wingi sing disenengi malaikat Jibril nggih menika wa munasatul ghuraba, nyenengake wong sing padha merantau, nulungi wong sing padha ngumbara, sing butuh bantuan. Nah, si nomor 3 nggih menika kepengin muawanatu ahli al-iyal al-mu'assarin nggih menika kepengin nulungi keluarga sing uripe kangelan. Keluarga sing uripe dalam urusan nafkah ekonomi niku kok kangelan, niku malaikat Jibril pengin bantu. Niku nek pengin dadi menungso niku ngeten cita-citanipun. Kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihi iku tetep ing atase malaikat Jibril assalamu utawi keselamatan. Yuhibbu demen sapa Rabbul Izzati Allah kang napa jenengane memiliki keperkasaan. Gusti kang mengirani kemuliaan. Jalan agung apa jalaluhu keagungane Gusti Allah min abidihi saking pira-pira kawulane Gusti Allah salasa hisalin ing telu pira-pira perkara badal istitaati rupane nomor 1 nyerahake sak kemampuane ai ito al-qudrati tegese maringi kemampuane utawa kekuatane fi taatillahi ta'ala ing dalem taat marang Allah taala wal bukana lan nangis indan nadamati nalika getun ai ala fi'lil ma'asi tegese ing atase nglakoni pira-pira maksiat wa sabra lan sabar indal faqati nalika butuh banget ai wujudil hajati tegese anane utawa wujude hajat kebutuhan. Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken, lajeng temriki malaikat Jibril ngendika nyritakake dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbu Rabbul Izzah jalla jalaluhu min abidi salah sahisol. Jadi malaikat apa Gusti Allah Rabbul Izzati jalla jalaluh niku seneng marang kawulane niku telung perkara. Jadi ana perkara telu sing disenengi Gusti Allah saking hamba-hambanya, nggih. Berarti telung perkara sing disenengi niki kula jenengan usaha nindakaken mergo niki sing disenengi dening Gusti Allah. Ada 3 urusan hamba yang dicintai oleh Allah Rabbul Izzati. Sing pertama nopo sing disenengi kali Gusti Allah nggih menika badal istitaah, menyerahkan kemampuannya. Nah, sing dimaksud menyerahkan kemampuannya niku nopo? Mriki i'tal qudrah, nggih memberikan kekuatannya. Cara dibahasake Indonesia yaitu menyerahkan kemampuan semaksimal
mungkin. Dalam urusan apa? Fi taatillah, ing dalam urusan taat dumateng Gusti Allah. Maksudnya para bapak, para ibu sing dimaksud nyerahke kemampuan dhateng Gusti Allah niku napa? Kula jenengan lek taat dhateng Gusti Allah, lek bekti patuh dhateng Gusti Allah niku kudu sak mampune. Sak mampune niki mboten diartekno sak karepe dhewe. Kan beda to maksudnya. Sak mampune to niki diartikan adalah semaksimal mungkin. Semaksimal mungkin apa? Niku nggih ujung-ujunge kekuatan kita. Jadi mengartikan sak mampune niku aja diartekno sak karepe dhewe. Sebab rata-rata kula jenengan ngartekno sak mampune niku sak karepe dhewe nggih mboten? Nah, dereng maksimal niki pun menyerah. Urusan sedekah sak mampune, jane nggih mampu nek sejuta niku, ning mampune aku 100.000 kok. Nggih mboten. Niku berarti sak mampune karepe dhewe, mboten karepe Gusti Allah. Nek sing diarani maksimal itu ya pol-polane kula jenengan nek kuat niku. Nah niku. Sak pol-pole kemampuan niku diarani maksimal, mboten semampunya niku menurut keinginan kita. Nah, misalnya sholat niku ya kudu maksimal, nggih maksimal sing diwajibno Gusti Allah niku nggih 5, niku pun maksimal. Wajib niku 5 mboten nggih ditambahi dadi 6 utawa 7. Subuh niku nggih maksimal nggih 2 rakaat. Aja dumeh jenengan sholat subuh kok 7 rakaat. Lho Pak Haji jenengan kok subuh 7 rakaat ki apa? Lah soalnya dosaku ki kaget Pak, dadi subuhku tak tambahi. Ya mboten kene mbok dosane akeh sithik ya subuh niku kalau rakaat niku maksimal. Jadi sholat wajib itu maksimal ya 5 sehari semalam 17 rakaat. Niku pun maksimal. Lah misalnya enten tiyang kok ngomong aku belum mampu sholat, aku sholat ngono ya sak mampune lah. Jadi sak mampune niku diartekno sak karepe dhewe. Akhire napa? Subuh prei, luhur prei, asar prei, maghribe hoo, sok isae prei. Niku berarti kan boten semaksimal mungkin. Wong salat niku umpama digatekno tenanan, niku semuanya mampu karena sudah diukur oleh Allah Taala. Lah, lek ngatekno sak mampune lah aku mampune ge loro ya loro. Sak mampune aku ge telu ya telu. Sing penting kan aku salat. Ngeten niki makin boten kepengin meningkatkan. Nah, terus makin nek kula jenengan pun saged 5 waktu dimaksimalkan, maksimalke boten nambah rakaat, ditambahi teng salat berjamaah. Nggih mboten? Ditambahi salat berjamaah. Terus menambah konsentrasinya sholat, terus menambah tentang ilmunya sholat, itu berarti menambah kemaksimalan. Berarti pokoknya maksimal itu dipun usahakan selalu. Nah, ini aja diarani sak mampune. Misalnya babakan haji kan wajib bagi yang mampu, manis tatoa ilaihi sabila. Nah, maksimal kula jenengan usahakan bisa haji. Aja nganti terus nuruti kemampuane wae dhewe, wah awakku dhewe iki wong tani ngene wis ora mungkin iso haji. Nggih mboten. Padahal nek mutip nggih kathah ning mboten enten niat kepengin tidak haji. Niku berarti derek maksimal. Nek maksimal insyaallah nggih tetep saged kelakon sambil usaha sambil mengumpulkan. Umpama wis maksimal kok ya ora iso, niku pun dadi kersane Gusti Allah. Ning usaha semaksimal mungkin. Ampun istilahnya terus ngelukro gitu nggih. Nah niki dalam urusan taat niku harus maksimal. Dalam ibadah-ibadah lain sebagai bentuk ketaatan misalnya sholat sunnah. Ini kok kan makin sakit semaksimal mungkin bagaimana supaya bisa menjaga sholat duha, bisa menjaga sholat tahajud. Ini kan yang usaha maksimal. Lah ini pula sing diarani nyerahke tokoh istitoah utawi kudroh sekemampuan kula jenengan diartikan semaksimal mungkin anggenipun taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados poso niki nggih kudu maksimal. Lek poso niku kudu maksimal menyerahkan kekuatan kita kepada Allah dalam urusan puasa. Aja sak mampune diarani sak geleme dhewe.
wah kaya esuk aku ora kuat poso. Dereng lakoni niku pun muni ra kuat. Kan rata-rata tiyang boten poso niku pun mikir wingi. Kaya aku nek poso ora kuat kok wong aku nderes roh hitar dhewe. Padahal nek dilakoni nggih kuat. Dadi boten dereng-dereng berjuang niki pun mundur niku lah pengkhianat nggih. Pengkhianat. Mula dicoba nih, umpama kok poso ternyata kok semaput mlebu rumah sakit, berarti dia punya penyakit makronis, jangan berpuasa. Ada peraturannya karena puasa itu hanya bagi yang mampu. Nek sing ra mampu kan boten wajib poso. Ning ana peraturane, ana sing nyaur, ana sing kodok kan, enten sing bayar beda kan enten peraturane. Sing penting tindak riyen masalah kuat orane, mangke kan saged. Itu kan enten cara-cara untuk membuktikan kita kuat atau tidak. Wah kadang-kadang anak TK mawon pun do tutupi sak niki nggih. Mosok kula jenengan sing awake gede-gede rusa-rusa ngono kok jarene ora kuat. Mula kadang-kadang kita niki nek pas poso ngeten niki weruh dosa weruh maksiat pirang-pirang niku pas ning pasar. Nek tong jalur ngeten niki mboten weruh napa-napa ngertine wong do poso kabeh. Baru ning pasar warung bakso yo ono isine nggih mboten, bakul dawet yo ono sing tuku nggih mboten, sing rokok karo mikuli barang nggih pirang-pirang ngeten niki. Mula ngeten niki lah banyak sekali saudara-saudara kita sing dereng saged nindakaken secara maksimal taat dhateng Gusti Allah, putus di tengah jalan mung gara-gara dereng lampahi. Kula jenengan kedah syukur dipun paringi sabar ngeten niki muga-muga dadi lantaran entuk pangapurane Gusti Allah. Itu yang pertama, Allah mencintai hambanya yang pertama menyerahkan sekemampuannya. Sing nomor kalih sing disenengi Gusti Allah dhateng kawulane napa wal buka dan nadama, menangis ketika menyesal. Nangis ketika penyesalan. Tegese penyesalan iki goro-goro nglakoni dosa dhateng Gusti Allah. Maka tanda penyesalan niku nangis. Kula jenengan getun kok orang nangis, getune boten tenanan. Maka orang yang bertobat kepada Allah itu ciri-cirine nangis. Lah pripun misale kula jenengan kok nangis kok angel temen, perintah Kanjeng Nabi tabaku kon etok-etok nangis. Umpama kok ra iso nangis tenan niku diperintah kon etok-etok nangis, koyo nangis tenan. Niku mangke nggih tetep sae walaupun pura-pura nangis, tapi saged sae. Makanya orang yang menangis kemudian matanya mengalirkan air mata karena takut kepada Allah, karena menyesal telah berbuat dosa, mripat sing metu luwih niki dadi lantaran selamat saking siksane neraka. Maka dalam Islam banyak menangis itu semakin bagus, tapi banyak tertawa semakin keras hatinya. Maka di dalam Islam dianjurno kula jenengan kon akeh nangise, aja akeh guyune. Beda nek kalih wong urusan donya, aja sok nangis. Wong iku ya digawe sing penak kon akeh guyune. Akhire napa-napa dadi guyon nggih mboten. Padahal ketika Kanjeng Nabi wong kok kathah guyune niku dadi atos atine. Nah niku mula ken akeh nangise. Nah nangis sing paling apik niku ketika sendiri, ketika di tempat sepi, ketika kita berkomunikasi terhadap Allah Subhanahu wa taala, mbuh pas wiridan, mbuh pas donga, nalika dalu niku paling sae nalika dhewean sepi. Soale supaya selamat saking unsur riya ataupun pamer. Maka nek nangis teng ngarepe umum sing khawatir niku nangisnya di napa nggih hanya untuk dilihat oleh manusia. Tapi umpama kok memang teng ngarepe manusa saged nangis ning memang itu dari hati nggih sae mawon nggih. Sae. Niku kabeh kan kembali kepada niat hati kita masing-masing. Innamal a'malu binniyat, kabeh ngamal bergantung pada niatnya. Jadi nangis mau dipun usahakan ketika kula jenengan menyesali kelingan dosa-dosa. Ya Allah, biyen aku kok ora tau salat. Niku nggih dipun getuni, dipun tangisi. Muga-muga iso dadi lantaran di ngapura biyen aku kek nom kok ora pernah ngaji, kek nom kok senengane mendem, kek nom kok senengane goleki rondo, kek nom kok senengane nyolong kayu jati. Niku digetuni saestu.
Muga-muga napa kabeh dosa-dosa sing pun liwat niku nek pun dipun tobati wis ora ana dosane. Jadi ketika terjadi tidak ada dosa besar dengan istighfar dan tidak ada dosa kecil dengan terus-terusan nglakoni dosa. Dosa senajan gedene kaya napa anggere pun tobat niku entek resik. Nek senajan dosa cilik kok dimbarno lah apa dosa cilik kok iso nglakoni terus mboten nanti tobat akhirnya tumpuk dadi dosa gede. Istilahnya dikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Dosa kayak cilik-cilik mboten nanti enten istighfare, mboten nanti diistighfari, digetuni niku makin bisa dadi dosa gede. Ini yang kedua, ternyata menangis sangat dicintai oleh Allah sehingga satu tetes air mata saja karena menyesal dengan dosa itu akan bisa menjauhkan diri dari bebas dari api neraka. Niki manfaatnya setetes air mata itu bisa memadamkan api neraka. Nah, sing terakhir ketika malaikat Jibril Gusti Allah niku seneng datang kawulane nomor 3 wa sabru indal faqah. Nggih menika sabar nalika butuh sing terlalu, nalika miskin sing terlalu, nalika fakir sing terlalu. Faqah niku artine napa nggih? Gadah hajat, gadah napa kebutuhan sing sangat butuhe ning dereng saged nglakoni, dereng saged enten solusine. Niku jenenge faqah. Nah, mula sabar ketika dalam kondisi krisis, sabar dalam kondisi butuh nopo-nopo ning dereng lakon niki ternyata dadi pahala tengersane Gusti Allah. Maka orang yang sabar itu selalu diiringi oleh napa dibarengi kalih ridhanipun Gusti Allah. Innallaha ma'as sabirin. Niki ternyata kula jenengan enten satu ajaran nalika kula jenengan dalam kondisi lemah, ekonomi kita lemah, kita sedang dililit banyak hutang, dililit banyak masalah, gitu nggih. Niku solusine nggih namung sabar. Lah sabar niku pada intinya as-sabru huwa istidamatu ala taatillah. Sing diarani sabar niku tetep langgeng anggenipun taat dhateng Gusti Allah. Melarat ya tetep ibadah, akeh utange ya tetep ibadah, akeh masalahe ya tetep taat. Yakin bahwa Allah suatu saat nanti pasti akan memberi solusi. Dengan ketakwaan semua masalah akan mendapatkan solusi. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ya, siapa yang bertakwa kepada Allah maka dia akan mendapatkan jalan keluar. Wa may yattaqillaha yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa maka ia akan diberi rezeki dari jalan yang tidak disangka. Dinalah nggih kanthi izine Allah senajan utange kathah nek kok sabar ibadahe boten liret mangke diparingi saged lunas sithik-sithik mangke saged lunas niki berkat kesabaran kula wau. Nah ampun ngantos ilang sabar, nek ilang sabare berarti ilang imane. Nggih, sebab sabar sebagian daripada iman. Utang orang lunas 10 tahun ini serek wae. Kan mumet bosen aku urip ning alam donya anane kok utang. Akhire ngombe ronda baygon nokson diombe. Kira-kira ngeten iki lunas mboten utange. Tambah utang. Wonten dengan terus digole rumah sakit ora ndek duit. Nggih mboten anak putune sing nyaur pirang-pirang tahun malah yo sano keluargane tambah dosa ning kubur kira-kira seneng ora ngeten niku. Tambah rekoso. Nggih, mila kula jenengan boten kenging putus asa seperti bunuh diri dan sebagainya karena itu termasuk memutuskan rahmat dari Allah. Sebab boten yakin nek Gusti Allah niku badhe maringi solusi. Nggih, nikilah dalam perkara sing disebut Gusti Allah mugi-mugi kita sedaya saged dipun paringi saged nglampahi siji menyerahkan sekuat tenaga dalam taat kepada Allah, yang kedua adalah menangis ketika kita menyesal, yang ketiga kita sabar ketika dalam keadaan butuh yang sangat butuh atau terlalu. Mugi-mugi wonten manfaatipun kathah lepat yun pangapuntenipun wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.